Loh, Detika? Arep nanti? Arep jogging, Om. Jogging? Jogging nanti, Dek? Iku lho, Om, neng lapangan terwolu. Ayo, Om, nak melu? Oke, Dek. Engko aku tak nusul. Atika tetangga baru meneh, jangan bikin resah. Pak Mandor. Bro, apa ini di? Apa ngopi, Bos? Neng warung. Neng warung. Iya, Bos. Lah kok aneh? Neng warung kan nyangin sepatu. Ayo, Om. Detika. Wis entuk perang putaran, Dek? Oleh 6 puteran, wis. Sikilku kok lara ya? Kenapa, Om? Apa asam uratku maju, Dek? Oh, alah, Om, sepatumu kualik no kok. Iya, Dek. Yos, kowe tutup mlaku sik, Dek. Tawale sepatuku. Ya. Iya, Bro. Asem nih. Malah bareng Pak Mandor. Mbok yo ben, sing telungane Pak Mandor gak dibojo. Ora dibojo ya ora dibojo. Tapi aja main serobot ngono kuwi ya. Ya ora apa-apa to. Kowe dibojo yo ngejak bojomu dhewe to. Males. Bojo mare ribet. Motor meneh bojoku ya triwis kok marai. Lah terus nek bojomu cerewet gak mau jak. Lah iya no. Lah apa bojo cerewet dijak. Yang penting bareng cewek-cewek bening sing nang kene iki. Lah apa? Do inget-inget aku. Kowe to, Bu? Iya.